Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys ya. Kali ini yo karo kanca-kanca cangkruk nggarepe omah gluono mancing iwak keting ya. Iwak keting umpan kombatrin lur, cacing. Seneng oleh akeh kulo. Yo iwak. Wis ngono ae yo. Videono mancing iwak keting lur ya, iwak keting wis ngono ae. Nggarepe omah. Yo nggarepe omah enteng-entengan. Di botok, di pepes, di asem-asem keting sumeger yo. Wis ngene tak mancing. Lho, iki lho iwake. Mancing dadaan lho yo. Pokoke sing jenengi iwak iku nek dipancing yo kena dimasak lho. Iwake mancing dadaan lur, kali. Kali maturono lur. Umpan kombantrin. Kombantrin. Cacing mancing bae iwak kali lur spot gratisan lur lu gak kuat bayar sembengin iwak keting lu panjang kali maturono sampai tekan gundang keting tok iki lu wong ayo kok ah cacingnya sak timbo di presingan ini gak ngeslot prei mancing aku mah yontek tadi papa tak butuh bu ini sami mang tek paspor jari tadi sama lah kapan? Pok gila ngeget anjing mancing dalu lur lho ratik sarlet. Wah, yo alon rek. Anake koncone diet. Iwake. Iwake sak lengen digayet nang enggak. Bandule kok kebanteren. Wah. Wuh. Strike teh, strike. Duh. Wah, opo cul lur. Wis pokoke dicekeli, dikencengi ketok graul lan batak ngono. main perasaan gitu ya keting kelu asam seger lur ya. Mare pomah mare cangkruk bikin lo nandi nyerah oh ngade pegelunggu kenapa bang? Rupet tak? Mau searap gak keting bang? Bang gak gelap ngomong, ada isinan lor hiburan apa nih yang di center ini? Begini mabungnya gede kali ini masak oleh lur mbok lur iwak keting lur dicoplok yo lu sak oleh lur halo ngene sih dicekel sih iwak itu gak ketok yo lu gak ketok raine kok iya sak oleh lur keting tok iki lur kemarin gak wani nyekel lur. Oleh mlur maneh loncol situ. Kariyu ni lur wis mbok. Mas Bam. Mbok ucul oleh premium. Iwake ucul kariyu ne. Takon iwake lur jare takok. Ali-ali ne mahal iku. Waduh. GP iki gak kuat lur sak jarong jam gak ngarang atas GP iku lur. Kok bantrin. Ayo. Sing duk menih. Ya, cacinge ja. Ku cacinge. Sing duk jempolane ku ya akeh nduk toko murah. Kandel ku. Ojo sentek ku. Tak elingne lur ya, tik gawe pakan cacing, masih oleh iwak lur. Tetep goroan maca bismillah lur ya, tik gak haram. Iwak. Alah.
biyen nek wancine cacing urip dipateni digawe umpane tekak digorok ya haram yo. Olap tek umpan cacing ya. Di bang, ayo bang kok. Pak keting bahasa Indonesia apa ya? Keting ngene maksud. Oh iki koyo ane. Rasa jendul-jendul. Rasa jendul-jendul. Oleh bang. Oh iya strike bos. Strike. Ndi bang? Iwak endi? Iki mulu kancing mulu kurang. Wow, bosku. Halo, cekelik ini rek lu. Iki lho, lu gerber kasih lu iwak keting, Lur. Iwak keting mantap. Iwak keting enak, Lur, ya, dibotok, dipepes. Tonton wis. Anti racun, tapi nyekel hati-hati, Lur. Iki ono racune iki nduk ngene. Patile iki, ya. Wow. Wedi ketil iwak keting bahaya lur. Wedi lur. Sawo iki dikelo kuning weno wak seger lur asem-asem keting. Lur strike mana? Strike mana? Strike lur. Wis mengkelung lur. Wala. Alon but. Awan. Ceklono rile apa sepedot. Alah lur. Iwa opo perkakas lur enggak nebut alon-alon but. Alon-alon but. Duh. Tenan lur mentiung alon. Wah digodol anjir pempes dah. Lu. Enggak nebut. Enggak no alon. Alon but. Lu. Kurung ketok lur iwake lur jero. Abot awas pedot sinarmu lu. Awas pedot. Awas pedot. Awas. Temenan hati-hati, Bud. Alon, Bud. Awas, alon. Masa. Ya Allah, perkakas opo iki? Ngene kok ya doyan gondol. Iki lho takon ana wong lur. Kayu. Kayu iwak tok gelem gondol lho iki lho. Pempers ya Allah, cah wong mbak sampah ya dibuat nang kali ya Allah. Ya sing sabar lur. Coba. Ya Allah. Yes, mare nang jur. Ayo Bang di Bang. Wis ngene iki lur keadaane ya. Wes ngono ae lur ya, panjenengan dalu pengin mancing nang Budali sepanjang kali kebet Maturana sak pengulon keting tok. Wes ngono ae ya.